Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pitekanan maneh ing Pakdi Channel. Piye kabare dulur kabeh? Muga-muga kabeh tansah pinaringan sehat bagas waras, ayem tentrem, lan ora kekurangan sawiji apa. Yen saiki awake dhewe goleki panganan bengi mesti ketemune angkringan gerobak sing wis modern. Taun 90-an biyen sadurunge ana gerobak kuwi nganggo keranjang pring gedhe lan dipikul. Iki ceritane babagan suasana kampung Solo jaman semono. Nalika swara hi dadi tanda tekane hidangan istimewa. Ayo sinambi diunjuk kopine apa tae. Midhangetake ceritane. Judul cerita iki yaiku Swara Hik lan Lampu Tontor ing taun 1990. Saben wayah wengi ing kampung tlatah Solo taun 1990, swasana malih dadi rada peteng nanging tentrem. Nalika jam wis nuduhake angka 8 bengi, bocah cilik-cilik sing mau padha dolanan ning latar wis padha dikongkon mlebu omah dening wong tuane. Sepi wiwit krasa. Mung keprungu swara jangkrik lan kepakan sayap lawa ing wit pelem. Nanging sepine iku ora suwe. Saka kadohan ing pojok gang bakal keprungu swara sing wis apal banget ana ing talingane wong Solo. He. Swara kuwi banter, dawa lan khas banget. Ora suwe sawise swara kuwi keprungu, ing petenge bengi bakal katon cahya lampu sing goyang-goyang. Dudu lampu neon, dudu lampu senter baterai. Nanging cahya abang semu kuning saka lampu tontor, yaiku lampu minyak sing gedhe. Sing saka sumbune ngetokake geni kang lumayan padhang. Lan uga ambune minyak tanah sing khas. Sing nggawa lampu kuwi jenenge Kang Puji. Biyayine rada sepuh nanging awake isih keker. Ing pundhake ana pikulan sing nyangga keranjang pring loro kang gedhe banget ngarep karo mburi. Keranjang pring kuwi wujude kaya keranjang pengaritan utawa keranjang wong arit suket. Nanging isi ing jero keranjang kuwi dudu suket. Yaiku bondo sing paling digoleki wong sak kampung ing wayah wengi. Yaiku hik utawa hidangan istimewa kampung. Wah, Kang Puji wis teko kae. Jare Dek Haro saka emperan omah. Kaya wis janjian wong-wong kampung saka bapak-bapak sing nembe rada ngantuk, mas-mas sing lagi jagongan, tekan ibu-ibu sing nggawa piring. Padha metu saka omah. Kabeh padha ngrubungi Kang Puji sing nembe wae ngedhokake pikulan ana ing ngisor wit taluk. Lampu tontor dideleh ing tengah. Nalika tutup keranjang pring kuwi dibuka, mak sreng ambune sego kucing lan bajeman langsung gugah selera. Mripat rasane langsung melek ndelok tatanan panganan sing ana ing jero keranjang. Ana sate usus sing warnane kecoklatan, ana jeroan sapi utawa jeroan ayam sing nggodha selera. Saha tahu lan bacem tempe bumbune sing nganti ngresep tekan jero. Ora lali
sego kucing yaiku sego sambal teri sing dibungkus godhong gedhang cilik-cilik. Piring pring, piring seng utawa lepek dadi wadah. Kabeh wong padha rebutan milih nanging tetep antri lan karo padha geguyonan. Kang sego kucing loro, sate usus siji, karo tahu bacem sing rada garing ya, jariku jaman semono. Melu ngrubung ing antarane wong-wong dewasa. Swasana ing sakubengi lampu tontor iku anget banget. Ora ana dolanan HP. Merga jen wayah kuwi utawa jaman kuwi durung ana HP. Kabeh mripat padha nyawang panganan utawa nyawang kancane. Wong-wong padha mangan disambi ndodok utawa lungguh ing watu utawa ana buh ing pinggir dalan. Jagongan babakan apa wae, saka masalah kerjaan, bal-balan nganti guyunan sing marai guyu kepingkel-pingkel. Mangan hik pikulan taun 1990 kuwi dudu mung babakan wareg, nanging babakan paseduluran. Kang puji dadi lakon, lampu tontor sing dadi seksi, lan keranjang pring sing nyimpen kabeh rasa nikmat prasaja kuwi. Nalika weteng wis padha wareg lan wedang jaya anget wis entek, wong-wong bali menyang omah kanthi ati sing ayem. Sanajan mung hidangan kampung sing regane mung 700 utawa 1000 rupiah jaman semono, rasane bener-bener istimewa. Nah, para sedulur, mau cerita babakan hik ana ing taun 1990 sing isih dipikul. Angkringan jaman dhisik sing durung nganggo gerobak, sing lampune isih nganggo lampu minyak tanah lan isih nganggo keranjang pring. Yen kelingan jaman semono, ati iki dadine kaya nglangut lan kangen karo swasana Solo sing kebak gotong royong lan kesederhanaan. Jaman pancen wis malih. Gerobak angkringan saiki wis modern lan lampune wis padhang nganggo LED. Nanging rasa pasluran lan angete jagongan ing pinggir dalan kuwi sing ora iso ilang saka kutane awake dhewe, yaiku kutha Solo. Matur nuwun wis padha mresani lan midhangetake critane Pakti. Kanggo pamirsa sing asli Solo utawa sing wis tau ngalami ing taun 90-an, apa ya panjenengan menangi hik sing dipikul nganggo lampu tontor kaya critane Pakti mau? Sapa jenenge bakul hik langgananmu mbiyen? Tulisan ing kolom komentar ya. Aja lali like, share, lan subscribe Pakti channel ben supaya awake dhewe iso terus bernostalgia bareng. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi